Nah, anakku. Bagong ketok. Nggih, Pak. Saka ndi kowe? Ngangkringan. Iki wancine gara-gara kok malah ngangkring. Kanca-kanca nggih teng mriko, dadi niku ya melu mriko, Pak. Nyun ngapunten nggih, Pak. Ora dadi ngopo. Ha Petruk dereng ketok. Kula liwati omahe nggih sepi. Kakangmu nala garing. Nala garing kula dodok lawange malah ambruk omahe. Jebul ora dipaku mung ditaleni kabeh. Jan memelas, Pak. Sepi omahe. Ya wis. Sanane wong kowe karo aku butuhe iso ngaturake panglipur ngersaning para lenggah. Mekaten, Pak. Nyekar napa, Pak? Wah, bapak mesti kutut manggung. Sing nyekar Orisa. Wo nggih. Nyi mentek nggih. Yo. Nek gelem tak petuk nek pas nyambut gawe. Wah. Lek dandan tak lebokke salon. Salon pas. Tak kon dandan ning salon. Wah, mesti bocah ketok. Mining. Mining-mining ki aboh ae. Mining ora. Pak, kita ayu dilenggahke ning panggung. Des. Wah. Meng lungguhke didrami. Kowe ora cocok karo aku rasa gara-gara karo aku. Bapakne dipaidu terus. Lenggahke ning kowe dingle men gawake katno. Dingle tak gawake. Wah, petuk nganggo Mario. Mario ya Mario. Sing reme ning tangan ora nggo sikil. Ming duwe metik pisanane kok gleleng. Reme ora nganggo sikil ning tangan. Rem metik iki kiwa tengen iki rem kabeh. So tak barengke. Mandeke dadakan. Iya. Pancen seneng ya Semar nek ngono kuwi. Ayo teruske Orisa. Yo, sesuk tak tukokke idep. Idep. Dinggo nang ngisor irung. Men kaya Wahyudi. Mbok yo wis to mir kowe iki wong lanang wong wedok kok tak tukokke idep kok. Kon nganggo nang ngisor irung men brengosen apa? Wong wedok iki yo brengosen padha karo masalah. Sing jeneng penyanyi dangdut sapa? Iis Darminto. Iis Dahlia ae sawangen brengose. Wah, ketok lekwan. Ketok merak ati, ketok ayu. Apa deme wong wedok iku ora entuk nganggo wulu. Ora gayeng. Yo terus. Sesesan kaki. Apa Kang Katon? Iki pusaka Kurawa setor cekak tata gawa kabeh. Kowe njaluk mati nganggo cara piye? Nganggo graji ana, bendana, kresana, pokok jemparing ana, tutu-tumbak ana. Peliwan pedang ana. Pedang ana. Kabeh wis ana kabeh. Kowe njaluk piye? Kowe njaluk mari cara piye? Jadi waduh. Apa dikira aku wedi karo kowe? Pusaka yen nganti sonatone awakku meguru karo kowe. Terang apa piye? Tenan. Tibano. Masa? Ayo tibano. Kowe njaluk mati cara piye? Ayo tibano. Kon nipake kabeh. Ora gelem nipake pusaka bareng, aja kandusta. Tanganku tiba ning sirahmu ora pecah dadi papat. Aja duntangan oman. Ayo tibano. Ayo dibake.
kok malah dibuang. Lah mengko nek gak tibake nenek-nenek kowe ora apa-apa. Aku cilaka. Mula timbanganku cilaka, usaha tak buang. Terus Perdamaian, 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 perdamaian. Penyayang cinta damai. kula wedan kabeh. Perdamaian sedaki. Delok ngapura. Ya ora dadi apa sok meneh rasa sok melu-melu. Betul, aku ki ya apa melu-melu. Tekan-tekan kira aku mung kebrokot omongane Pati Sengkuni. Bareng-bareng tekan kene aku arep nggo pusaka pirang-pirang iki nek nomor kowe aku tetep gila, yakin. Ngono. Wis bali. Iya, aku panjenengan niat bali. Senjaki wis aja nganti kalah karo para Sata Kurawa. Gepuki kabeh para Sata Kurawa. Nak tak botai pancen dong ngeyel kabeh. Aku tak mundur, mengko nek ora sing maju, pateng ana Senjaki. Yo, aku manut karo kowe lagi. Ya, bagus. Terima kasih. Salam perdamaian. Piye, Cit? Perdamaian. Perdamaian piye? Kula nggawa pusaka akeh banget, Bang. Didi Sumbari harus nyaki. Tibano nenek nganti ana sing gawe bobak kulitku, aku meh guru karo kowe. Sanalika ndrodok ati kula. Nek kula nggawa pusaka saya kendho. Terus Anoman metu. lho, Anoman yo ngetok. Ngetok, ayo kok tibake. Nek nganti iso gawe bobak kulit Anoman, bumi langit tangkep. Nek ora iso nganti gawe bobak kulit Anoman, ana menungso lak cacah-cacah ndase. Saya merinding. Terus pusaka akeh banget mau. Kuku kula buang teng kalen. Kae pusakane wong pirang-pirang Kekajenge golek dhewe. Kula ndak ora digawean. terus Bareng pusaka kula buang, wong loro isih menterung terus nyanyi. oh, Perdamaian, perdamaian, banyak yang cinta damai. Tangan senjaki kula cekel. Senjaki aku ndelok ngapura. Ora dadi ngopo. Anoman aku ndelok ngapura, ora dadi ngopo. terus le perang. Ora sida goblok banget iki. Ngomong jelas pusaka tak buang kok. Perangnya kapan? Perang. Buaya sing rukuk-kukon, sing apik. Sabar, ikhlas. Perang iki entuke apa? Wong ora mikir. Ketoke patih. Blokon. Sing kuat wae. Wong anggere sabar mesti gedhe rezekine. Gedhe barokahe. Kurawa nekuk penjaren golek dalan nyangkal putung nek konangan anak Prabu Mandura malah didukani le, golek dalan liyane le, golek dalan liyane. Kowe kok ngadep karo aku ning pendopo iki apa gaweanmu mburis tok rampungi apa, Bu? Nggih pangestunipun sampun paripurna pedamelan kok Ki Lurah. Ya syukur. Umbah-umbah kae mau ya wis rampung. Sampun. Pitik bebek mentok banyak. Neng samping omah kae ya wis tok pakani. Sampun Ki Lurah. Ya syukur. Mergo gawean wong wedok ya aja sok ditinggal. Nggih. Kena jagongi wong lanang ki kena. Nek gaweane wis rampung, gaweane wis paripurna kuwi jagong ana karo wong lanang. Nggih. Ngestaken dawuh. Kae kok ana training semampir ning kamar mandi ae traininge sapa? Nggih training kula. Terus klambi senam kae ya klambimu apa piye? Nggih. Sirmu arep mbok ngapa? Nggih sir kula menika nderek ibu-ibu kiwa tengen bluluk tiba menika menawi Selasa sonten menika sok ngawontenaken senam. Weh. Senam apa? Senam ingkang aerosmith nika lho. Apa? Sing nganggo dicek nika men supaya awak kula niku ya kenceng. Nek awak kula kenceng, awak kula apik niku piyai kakung mboten mlirik mrika-mrika. Wong nyatane sampeyan niku nek muni teng ngarep omah nek ana tangga liwat ya ling alembono entek amek kurang golek nek bojone dhewe blas ora tau dialem niku sampeyan niku jeneng wong lanang sing kurang nganu napa gadekke karo bojo. Awak ya fakta kok. Kowe iki wis umurmu wis tuwa, wis kepala 5. Nggih. Awakmu wis ngelomprot kabeh kaya ngono iki. Sing arep tak kencenge nggo apa?
mbok nggon ndas wae dikencengke men le mikir kuwi apik mboten perkara ngaten to Mas mung jeneng bojo budidaya kok ya ora ento kula sir kula niku nek minggu niku sampean ya aja dolan karo kanca-kanca kula warga kula niku sok dijak dolan Nolowati niku sok dijak renang wah ana aku weruh Nolowati renang meneh salin seringat kok salin seringat pripun wong Nolowati niku ya putra panjenengan kula warga ora tau dijak piknik nek kanca-kancane dijak piknik ya ora ketang cerak-cerakan ning sok dijak piknik kula niku nek nyawang story WA sampeyan niku sok lara ati lho mosok pasang teng story mangan karo kanca-kancane neng mall monggo kula niku blas ngerti mall kowe kaya ngapa kowe durung tau kok bojone ora tau dijak anake ora tau dijak ming karepe senburu senenge dhewe niku jenenge ya ora apik ngadan mancing bakar-bakar kali kanca-kanca anak ora dijak bojo ora dijak kaya ngoten niku napa ya wangun nek sampeyan masang story gambar kula niku napa isin ya ora sumene aja kaya ngono mbiyen ketok apa saiki ketok apa sik stop aku ora gagas perkara kowe nggih ning sing tak gagas jebul duwe anak wedok ayu ki ya ning ati ora tentrem duwe anak wedok sing banget Swistia ing warna kuwi ning ati ora jenak. Nggih. Aku ngerti kok. Tangga-tangga do tekan kene iki aku ngerti, geter kaya nyunggi gender tekan kene. Natnut. Ngarep omangat kita ngajari aku gender, ngerti sing digoleki dudu aku. Sing digoleki Nolowati kepengin nyawang anake dhewe. Engko nek anake dhewe ora metu terus gendere dusung meneh go Bali. Karo gemermeng kae aku hafal kaya ngono kuwi aku ngerti trike wong-wong ya aku ngerti le ora piye wis tulus kae nganggo gedhu men ora ketok rupane tekan nggon aku gayane iki tawa tawa kamera ming arep karo anakku wedok aku ngerti kok trike wong-wong blendis kae gawa jek tok. Nggo ngejeki cengele kae apa piye? Kayane arep ngajari elektronik mung arep nyawang anakku. Warna-warna. Aku wis ngerti kok. Wis ngerti trike wis tak apali kabeh arep apa. Kabeh mau men kayunyon lan kaheboan. Satu kepengin nyawang karo anake wedok. Wah ya piye to ya kaya ngono kok. Wah nganti ratan ki bleder. Anggere surup nom-noman ki biasane nek tetek ora ning ngarep omahe dhewe ya ning ngarep omahe dhewe. Wah ana sing nganggo sepatu. Ana sing nganggo kathok-ketak. Dilebokke kaose. Bokonge suwek ayo wis. Warna-warna teko niki warna-warna. Ning pirang-pirang dina iki Yem, nggih. Kok dadi anakku kok beda karo adat saben to? Tak sawang kok kaya ciput, pucet. Jane anakku ki lara apa nek pancen masuk angin ya disowanke Pak Mantri. Ampun. Pak Mantri niku nekat wonge. Saniki pun mboten nyawang kiwa tengene Pak Mantri niku. Lho tegese mantri ki mantri pengobatan. Sampluk modar. Sowanke Pak Mantri, ngono ya. Ben diperiksa. Men diperiksa, dinunul. Penyakit iki apa? Terus obate iki apa? Ngono. Nek kira-kira Pak Mantri ora iso nangani, sowanke Pak Marjo. Pak Marjo dokter ae lho dul prapatan. Ora. Dokter umum nggih. Larane lara apa? Lah wong bocah lara ya tok nengke wae mung bola-bali tok pakani kunir asem terus. Ayo ora ape to? Urung mangsane ngombe kunir asem kok dipakani kunir asem. Arep ngapa? Kowe kuwi sok ngombe kunir asem. Dimenisi awake. Nggih.
kula tak matur ning bebek ampun duka. Muni piye kowe? Nyelok aku muni piye? Bebek. Oh bebek notol bathukmu ki apa piye? Bebek menika sayang. Ora sak kulino tembung sing aneh-aneh ngono bapak utawa Mas utawa Kiraka. Mas Gareng mboten nesu. Ora lah ngapa to kok nangis barang ngapa e? Lah nek mrebes mili ngrasake kanane Kang Putra Nalawati. Tak plinteng saka kene lho kowe. Kowe iki nek nangis ki elek banget ya, Yem. Ora jewek-jewek kaya ngono kuwi. Tuthuk sisan. Nggih kula tak maju leh kula ajeng matur. Heeh. Kenapa? Nganduri ketiwasan janjane kula niki wis ndesek rembug karo anak sampeyan Nalawati. Heeh, terus lara apa bocahe? Nalawati niku mboten lara, ora lara kapucet awake kok lemes. Aku krungu lho nek ning mburi kae. Aku pas neng kamar mandi neng anu apa jenenge iki? Toilet. Terus si Nalawati ngerti-ngerti nang pojokan sumur. Ana kuwi ngapa? Nganti tak loke ngapa ta nak? Kenapa kowe nek mutah mbok diutahke? Nggih. Niku janjane gejala demam berdarah. Mboten. Lah apa kowe ora iso bingungke to? Ku tak candak sirahmu tak dengkul cengelmu lho. Nek omongan karo Mas iki sing apik. Nalawati niku bloko kalih kula. Nek piyambake niku ngandhek. Lho, kok kewanen? Trek pobes sing dindep Nalawati iki. Tegesipun menika mboten kok ngendhek bis napa trek nggih dindek terus kan ngunduri sampeyan mboten kurang. Rasa sok banyol. Rasa sok banyol kowe iki dudu ponokawan kowe iki dudu abdi. Sing wajib banyol iki aku. Kowe aja banyol. Tegesipun menika ngandhek. Ngandhek iki tegese piye? Ora sing cetha, omong tapuki lho kowe. Ora gawe bingung atine wong tuwa. Wawak waja. Piye? Wawak waja. Lara untu. Wawak ki lara, waja ki untu. Lara untu apa piye? Mbok dijabutke. Matur Pak Dokter gigi. Pak Dokter anak kula dijabut gigike, kula dijabut nyawane. Muni ngono gawe wis. Sampeyan kok sia-sia nek kalih kula. Wawak waja menika ingkang putra Gerbini. Padahal omong ora capclub ya yang tak long bumbung dasmu. Pengarep long bumbunge dadak gak ketok empring kesuwen. Anakku meteng. Nggih, kok iso? Iki hasil lemu ngomong bocah ora to gatheke. Aku ora iso omong to. Nalawati njaluk montor ya tak tukoke. Njaluk sing metik ya tak tukoke. Bareng anu lunga-lunga sore-sore kae wis tak kon ngandani nek lungane sore iki kon ngelekke, tok elekke. Lah kok ora tok elekke. Dikok graji dasmu kok. Kowe sibuk sing ora iso gatek karo anak. Kowe tak kandhani ya Yem. Sing jeneng bocah meteng mongko ora duwe bojo ngono kuwi iki ngorek-orek raine bapane. Asu. Aku kan piye? Anakku dadi kaya ngono piye?
lakon adil meng kudu dilakoni. Lakon kaya ngene iki nek ora kowe sing ora seti dinggatae kana ora bakal rampung. Setan kowe. Wis tak omongi to nek sore aja dipengen gawa montor. Wong aku nek Pranalawati nek mulih setengah 12 setengah 1 kowe tanpa nyeneni, kowe tanpa ngelekke karo anakmu. Modar kowe. Jengkel aku. Ngene iki sing sing coba. Sing ijen aku yem boyem. Sing isen aku yo nyok. Nggih kula ngakoni keluputan. Kula ngakoni kleru. Gampang wae men iso ngucap ngakoni kleru, ngakoni keluputan wae iso wae nek dadan kaya ngene iki juga kepiye? Nggih. Nggih, wis urusan. Urusan aku ora urus karo Nalawati. Aku arep golek dalan ning pati wae aku. Niki pancen kleru kula ora iso elek-elek karo anak nganti anake dhewe sing wedok meteng kaya ngenten dudu lupute bapakne ning lupute mbokne nek sampeyan ajeng golek dalan ning pati dudu sampeyan sing wajib mati ning kula mbokne sing wajib mati. Iki dudu lupute bapak, dudu lupute biyung. Nanging luputku ingkang ora setitin jaga marang awakku. Wekasan aku kedadian kaya ngene dudu lupute bapak, dudu lupute biyung. Sing wajib nampa paukuman dudu kok bapak, dudu kok simbok. Ning Nalawati sing wajib nampa paukuman aku tak golek dalaning pati du aja bapak aja simbok sing tekaning pati Pak. Dirembuk Nalawati opo madhep rene kabeh perkara kuwi aku wis ngomong karo kowe to nek aku arep lenggan ki disemprot nganggo baygon nanti mlebu cangkem barang ora seneng nek aku mangan walang sangit kowe kok mboten Mas dirembuk iki mau pancen lagi padha lali aku ya bingung kudu kepiye lek nglakoni simbokmu ya bingung ngerti kanan kowe kaya ngono. Ah saiki ngene. Jujur-jujuran. Iki iso rampung perkarane nek ngerti sapa wong lanang sing wani ngonoke kowe. Nggih. Nganjanjane mbiyen ki ya sing ditiru ya. Bapakne. Wong aku mbiyen ya ngono dhisik. Kuwi rak mbiyen, rak durung ana alat kontrasepsi. Iki wis zaman modern, jangan sampai terjadi seperti itu. Kowe menengo, mari tak graji lambimu. Aku tak nakoni anakmu. Nggih. Sapa Nalawati? Nek sing lanang iki kecekel, terus tak parani, "Ger, Nang. Kowe itu minta elek karo anakku." Nek sing lanang ku ngakoni terus kula tanggung jawab, Pak. Korene, tak korene. Ora gagas pi anake sapa? Ora gagas pi derajate apa, sugih apa miskin, sing jeneng wong Daud kuwi utawa wong rabi kuwi gegarane mung sebrak. Seneng. Seneng. Nek wis seneng terus nyebrak. Biasane ngonten mergo nggo kebutuhan. Aja ngomongke mbokmu ku tak patenani. Sapa? Kula tak jujur ning bapak ampun kaget. Ora no. Nek kowe jujur jenenge iki apa jenenge Amir?
Apa jenenge Iwan? Apa jenenge Budi? Aku itu ketemu nang SD. Ini Ibu Budi, ini Pak Budi, ngono kuwi. Bapak niki wong kahanan kaya ngene kok ya isih iso guyon. Apa ana kawane? Kan entuk guyon. Monggo dijaluki lakon sing gayeng, ya ta? Kudu gayeng. Sapa? Omong. Sapa? Santoso. Dereng matur kok. Oh ta. Lambene kaya muni Santoso. Upama ya ora sudi aku duwe mantu Santoso. Tak rajang-rajang kaya Brambang. Iris-iris kaya Lombok. Wis ben. Sapa? Muga-muga dudu Santoso. Nek nganti Santoso aku sok berat tenan. Rambutnya wis rontok ya dialap apane. Kula tak matur kali Bapak. Matur ora dadi ngopo? Ora dadi ngopo? Pak. Sing tumindak niki dudu wong liya. Woh. Sapa we? Apa tangga teparo? Sanes. Ah sapa? Mburi omah kae. Mburi awake dhewe kae. Ha. Sanes. Ayo. Ki wong omah. Sanes. Ah sapa? Sapa omong gawe tak paranane, tak dodoke korine. Tak kinange gampil karo suruhe. Aku sing arep nglamar karo wong lanang mau. Ngunggah-unggah inting orang lamar. Inggih. Kula warga. Hah? Kowe guyu lho iki mau. Glegeken Mas, glegeken matamu kuwi. Ngek-ngek kok glegeken. Kowe sajeki urip tak tau glegeken kok. Pemadangmu kaya banget jame terus ngising ora dada. Tanpa glegeken wong ora iso dadi daging. Sapa? Inggih menika pun Yayi Lengkung. Hah? Yayi Lengkung. Lengkung anake Petro ye. Lengkung anake Petro. Inggih. Tenan kok piye, Nak? Estu. Petro. Trembelane tenan kok Petro. Oh, Petro lunging gadong sapa rambat-tamu ndasmu atos Petro. Iki wis ora ana sedulur, wis ora ana kanca. Iki wis ngore-ore karo raine wong tuwa ora bakal ilang sawase urip. Tro, kowe iso ngandani anakmu apa ora? Kowe sing tak jur-jur apa anakmu sing tak jur-jur? Ora gelem tanggung jawab. Aku ora sudi ngaku dulur karo kowe. Padangane wani petengane apa meneh? Tor! Hei, Tro! Ae blegek kekugek sak tulita mel. Wis jam 2 kliwat 5 menit anak-anakku kok durung ketok. Anak-anakku durung katon jedul. Mengko ndak wong tuwa sing diluputke, ndak wong tuwa sing disalahke. Ketang klungsu yen to melu udu. Banjeli karo anak-anakku le padha rada lirwa ing kewajiban. Netepi kok kang dadi kersane keluarga Bapak Suyanto lan Ibu Sri Hartiastuti, uga keluarga Bapak Agus Swatmaji almarhum lan Ibu Leli Susita Retno Maharan ingkang ndhaupake putra putrine Lintang Widyasti lan Erlangga Dwi Putranto lumantar adikku lanang si
Jabrik utawa si Janu. Janu kuwi klebu ponakane Pak Suyanto nek ora kleru, mbok menawa isih kepernah sedulur. Mula ora jeneng Mokal nek sing dikongkon Janu. Men rada miring regani. Ora dadi apa. Sing jeneng Pesti Pesta. Siji pesti loro jodoh telu tibaning wahyu kuwi sing mesthekke sing gawe jagat. Omahe yo apik, daleme pendapane yo gilar-gilar. Ditinggal nyambut gawe ana ing Pluntang. Buntang Kalimantan Timur. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya wis tak nembang sing kepenak joget sing apik. Semar kuwi nek ora dicandra nganggo sekar pucung kaya niku kurang apik. Untuku kok saya esuk saya modot. Ya wis tuwa iki ora apa. Rasane kaya emoh tuwa. Ning wis kepiye meneh? Ya wis umur. Monggo. Neno. Wah, suarane men padha karo suarane Ibu Prastiwi. Nenten. Wis ditembangke nganggo pucung. Petro ya urung ketok, Gareng ya urung metungul, Bagong ya urung teko. Wah, lah pancen bocah-bocah iki do kurang ajar. Sajae kaya wis nglirwakake marang dawuh wong tuwa. Iya. Apa dianggep Semar ki wong ora gendhing? Apa dianggep Semar ki wong sing ora ngerti marang Rama? Apa dianggep Semar ki wong sing ora ngerti marang Larasan Pathet? Semar kuwi laire bareng karo swaraning gendhing. Mula anak-anakku arep tak bandem nganggo tetembangan sing kepenak. Aku ki wong tuwa nek ora nembang sing klasik kok kayane kurang greng. Coba aku njaluk suarane Nyai Mentek alias Orisa. Coba ngututke manggung. Wah. Mula untuku kok ket mau cenat-cenut. Ayo sa. Dibawani tak nggo ngundang anak-anakku men supaya tekan kene. Wah. Anggere sing nembang Orisa wah. Kowe dalange semoyo cenges-cenges. Oh sih, apa isih kurang dolanan? Ayo, sing jeneng sianku kudu duwe ciri khas dhewe-dhewe. Kudu duwe ciri khas dhewe-dhewe. Biasane nek sing nembangan aku wedok ayu kae. Why I was blingsel tanpa dipedhot. Nek Orisa mesti nganggo dipedhot. Why I was lingsir wah dan wah wengi ngono wae aja munggah-munggah aku ndak ora gitu kemunggan kemunggan Semar ki wong cendhek engko nek tak ranggeh ora gitu gregeten tak sengget. Neng, yuk terus ke. Kutut manggung ki dirungokke jaman biyen yo kepenak, jaman saiki yo kepenak, jaman sesuk yo kepenak. Jan pancen sing yasa biyen sapa? Kaya pintere ora jamak. Terus, wah, lah anakku. Bagong ketok. Nggih, Pak. Sekondi wae, ngangkringan. Iki wancine gara-gara kok malah ngangkring. Kanca-kanca nggih teng mriko, dadi niku ya melu mriko, Pak. Nyun ngapunten nggih, Pak. Ora dadi ngopo. Ha Petro dereng ketok.
Kula liwati omahe nggih sepi. Kakangmu nala garing. Nala garing kula dodok lawange malah ambruk omahe. Jebul ora dipaku mung ditaleni kabeh. Jan memelas, Pak. Sepi omahe. Ya wis, ya wis. Sanane wong kowe karo aku butuhe iso ngaturake panglipur ngersaning para lenggah. Mekaten, Pak. Nyekar napa, Pak? Wah, Bapak mesti kutut manggung. Sing nyekar Orisa. Wong nggih. Nyi mentep nggih. Yo. Jan suarane apik tenan Orisa niku, Pak. Wis cerewet. Sing alem aku wae rasa melu ngawuk tutuk. Sandal ndasmu sih. Ya ampun kejem-kejem to, Pak. Kowe engko sinden milih liyane Orisa. Ana Ikai, Ika. Ana Tatin, ana Ayu, ana Meti. Meti. Neti kok Meti. Ana Wahyu Krisnawati karo kae ana sing pinggir dhewe kae. JBL. Prastiwi, Prastiwi. Milih ning iki sing ngrasake kudu ming ya. Anggunge. Nek guyu ki sing apik to mir gerangan. Nganti muncrat-muncrat. Wah, anggunge Nyai Menteng. Wah, keteko. Rasane pengen jumeneng. Waduh. Maksudku aku pengen ngadeg mlaku ngrasake apa? Suarane Orisa. Le manggung kemau. Keteko. Keteko. Wah. Nek upama ditanding karo kutute Ikal nopo as. Ora. Nek ditanding karo kutute as. Ora. Nek pokoke mari mati kutute Om Pimpah Orisa. Jan bocah kok. Kepengen rasane boncengake. Ngapa bonceng karjane ndi kok? Aku wis yasa Mario Magic sing reme ning tangan. Sesuk nek nyinden arep tak ampiri, wah. Boncengan buri arep tak lemeki serbet. Anyar mengundang gelis aus. Wah. Arep tak liwatke ngarepe mbokmu. Lho. Menak sing mbok nesu piye, Ben? Anten tak jarah. Orisa ki upama dadi kutun tak kandange tak gambari Mickey Mouse. Semari lambene kaya ben apik. Wah, candal ki nang pendopo. Pinggire kandang tak tulisi wah, cetemen. Ora ana wong kok lak saduk wetenge. Ayo. Anggo anggere metreti wah mesti apik. Anggo mesti diar. Ayo, terus Aku kutub manggung paling seneng nek dimanggake. Monggo. Kuwi untune gogrok kuwi. Saking senengku. Wong untune pasangane kok guyu kok dadak ditutupi barang. Malah kesenggol jendrik gogrok. Kuwi larang yo mir padake. Dienggo sing apik. Wah, wedang rukun tak diwedange meneh, wedang rukun tak diwedange meneh. Iki ngono bubar rame kari bubute. Oh ya pitik wae. Yuk.
munggah monggo ayo diselenggarake ate-ate tak dolke fiatku arep tak go apa wis ben gampang nesu wae cemburu sing gampang aja kuwatir awang monggo ora sang nganggo ya monggo kaya wis ditembung wae terus ya monggo ya monggo terserah wah pancen ora sakit bocah kok tandra ih kowe gregetake ora ya monggo kowe sinden ki diudi sing tenan suarane sing apik tenan mati-mati ora guyang-guyu mati-mati dengkul sisan kok mati ayo nek gelem tak petuk nek pas nyambut gawe wah lek dandan tak lebokke salon pas tak kon dandan ning salon wah mesti bocah ketok mining ki aboh ae mining ora ah kita ayu dilenggahke ning panggung des wah meng lungguhke didrami kowe ora cocok karo aku rasa gara-gara karo aku bapakne dipaido terus lenggahke ning kowe dingle men gawake katno dingle tak gawake wah petuk nganggo Mario ya Mario sing reme ning tangan ora nggo sikil ming duwe metik pisanane kok gleleng reme ora nganggo sikil nang tangan rem metik iki kiwa tengen iki rem kabeh so tak barengke mandeke dadakan ah iya pancen seneng ya Semar nek ngono ayo terus ke Orisa yo sesuk tak tukokke idep dinggo nang ngisor irung men kaya Wahyudi mbok yo wis to mir kowe iki wong lanang wong wedok kok tak tukokke idep kok kon nganggo nang ngisor irung men brengosen apa wong wedok iki yo brengosen padha karo masalah sing jeneng penyanyi dangdut sapa Iis Darminto Iis Dahlia ae sawangen brengose wah ketok luwih ketok merak ati ketok ayu apa dume wong wedok iki ora entuk nganggo wulu ora gayeng yo terus sugeng rawuhipun Mas Semar walah wis tuweke kok dimas-mas kae ayo no Alisa sugeng rawuhipun Mas Semar wah glek-glek Pripun? mau aku nek blero Kula grogi kalih Mas Semar. alah ora apa-apa santai wae sesuk tak petuk Nah Gemar ya wau. kowe gonceng ora aja bagong-bagong iki sok kurang ajar Gocekan mboten. goceng kudu gocek pokoke ketok nek awak dhewe iki mimilan apri Mesra telu. kuwi lho mimilan mintuno antel modar ayo mintunan mintuno ya iya cengkokmu jan apetan sugeng rawuh ipun dan sapa wengi yo lah bapak berkutute meneng ya mek dublak letong cangkemmu
senengane ganggu sinden ora. Iki kuwi ngajari blusoke kok senengane. Wong tuwa kok senengane blusok ae. Yo. Jogetan cara anu pamulangan Nabiranda. Uga cara pamulangan SMKI Sekolah Menengah Kerjasama. Karawitan Indonesia. Kerjasama dengkulmu melajat. Kerjasama nyolong gender. Ayo. Aku anggere suwe ora nyemar nek krungu kudut manggung rasane kaya bergairah. Iya. Saya ya sing nembang dicocoki karo suarane. Aku nembang apa-apa ki nek ora risau ora. Liyane dur. Omben. Yo. Kuwi ora angel banget to kuwi. Nono manuk kutut atak umben tak tudeng tuntang tong tak tuntang tang enak banget yuk ora wong tuwa tak klip lambene lho mak cenut cangkemku aku dadi lambu arep diklip bola bali ngangkung mandek wathok lho saking bungahku ngapa nuduhi mesti ngapa iki dodokan ya Mir no kamu wedo nendi to Pak Gong kewajibane gara-gara kok ora jedul babar blas nengke wae rasa digagas sing penting ana aku ana kowe isih komplit dienggo gara-gara kowe iya yo gandeng aku wis nembang kutut manggung kowe nembango nglipura atine babak bapak ngersake nembang cara pripun ayo sing cara kuno aku kuwi wong tuwa ora tau gelem sing aneh-aneh kula suwunke suarane Mbak Wahyu Krisnawati cocok Mbak Wahyu Krisnogososo ke yuk bawa kae apa jenenge lemet-lemet ngono kae temet supri balane bojone nggih pila kuwi nggih aku wis ngerti kok ndak boleh ngerti mergo pengendari Malik belok nek ora ngerti ora dong wong gendeng nyempelake to Pak yuk Mbak Wahyu iki dalam kesulitan aku muni dalang ora dalam goblok ora kuping iso dipreksake ora krungu dalang iki dalang Sumaryono mayange ning daerah luar Jawa kabeh Pak oh ya syukur Pontianak Banjarmasin balik papan balik kanan ayo iki kok cakepane kaya panganan jaman biyen barondong pinulut gula ngerti nek kowe barondong ki saka apa jenenge iki jagung terus dinaik gula wadahi plastik cilik-cilik kae saiki sarang golek wong dodol wah mbok sing dodol sing ono-ono wae golek kok panganan sing ra ono terus bare-bare untung terus apa lungono iki kabeh panganan Pak oh iya ngerti lemet ketan isine wong iwak ketan kuwi saka tela kuwi lemet kuwi jerone gula Jawa dibungkus godhong gedang saiki wis arang-arang ana wah saiki kalah karo apa jenenge iki pisah saiki kalah karo spaghetti kalah karo ikan ayam Kentucky terus aku sing digawa pit ngono kae foto isih kelingan Bapak terus panganan putri mandi aku seneng
Sing dodol ngendi? Aku tak ndelok. Panganan ya kuwi Pak. Panganan kok utri mandi mesti bligung. Terus Ketan kolak kang kadulu. Wis sesuk ora usah dadak ngenteni sesuk nek mangsa wulan Ramadan mesti padha gawe kolak. Nah, kuwi isih lestari nek kolak kuwi. Lestari dodol kolak. Iya. Terus Kuwi apa enak dipangan? Madu siraja singo. madu sirat legondo. Wah, tak kira nek Madu sirat legondo ki saka apa? Wis mbok tak ngono sing botol. Terus pipis. Pipis ki panganan apa? Pipis kok dadak nang Tuban. Jenang gendul. Salah to. Jenang gendul. Ora gendul. Gendul dijenang ki areng metak kowe wae. Gendul. Jenang gendul kuwi ana tenan. Jenang gendul ki njajal kowe nang aku tak masake sesuk. Nggo ngenepi wektu mumpung isih sedhela. Bacana ling tembangan. Kiraku iki Petruk karo Gareng kok ora sowan utawa ora nglakoni kewajibane. Mengko sapurnane gara-gara iki do tilik ning omahe Gareng apa dene Petruk. Do ngopo kok nganti ora sowan mrene iki? Tembangke sing pungkasan ya Pak. Iya.